nyuwun ide tambahing pangestu mugi dipun paringi terang diparingi padang ayo ngono we ndonga nyuwun tambahing pangestu sura Ger minggir tabrak yo lagi batenge Pambowo ayo hadir bos itu Suro galak suro minggir le ingkang nolak sengke kolo saka etan kala saka kulon kala saka kidul kelawan lor ngesor jumudul tekan dhuwur ingkang samya Bali wonten papaning dhewe yo Suro semuanya tangannya di atas salam budaya salam awe ngono lho awe yo kompak awe tangannya juga nih bro awe yo Suro awas bro monggo kula suwun sebagian dari panitia harap masuk kalangan pagere dijogo mas yo Suro ayo mas suwate ngono lho sing santai mas ayo tangannya semuanya di atas Ronggo setia bakti Andang pertama dia nona langsung suka nona saling sejuk habis buang luka sama buku senyum tiap hari sampai play datang dalam mimpi ingat nona manis play suwate mas pagernya jadi toko-toko cok nona suka jangan buang muka dan sela cuek nanti malu di nona asik bilang saja dan pura-pura abang setarima asal ada nona bicara secu emang cuek baru lalu aduh adek ini mau juga abang yang rayu secu emang cuek baru malu aduh adek ini mau juga abang yang rayu setia bakti semuanya tangannya di atas WS 14 channel ada Akmal Asih Rido Production Mbah Mungit
Joget Thomas. Seju cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Seju selang cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Yo. Wow, joget tawa. Monggo sebagian dari panitia masuk kalangan pagere dijogo Mas. Sisih lor sisih kidul. Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting sejuk abis buang buka. Sama buku senyum tiap hari sampai fly. Datang dalam mimpi ingat Nona manis play. Nona sejuk telat cuek aduhai. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Dua hati kan bisa. Coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Sejuk dengan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Sejuk dengan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang maju. Sejuk dengan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Sejuk dengan cuek baru malu. Aduh adek ini mau abang juga yang maju. Ancos Surah Suro. Oh. Suro. Suro. Suwantai Mas. Mas Endo. Suro. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Yo. Suro. Suwantai Mas. Dipaku nandase. Setio Bakti. Dipaku Mas. Ayo yo. Dari kisahku udan kerikis. Saya suwi antar bluduke. Aku wariko nangis.
Juos tenan. Ayo Mas. Mas Heru, Piye Mbak Yu? ayo tiktokan. Ayo. Ayo Mas. Kari manis, yang manis tambahi gula. Ayo, wis yo wis, dong riko mikir sing kuno. Enak. Ayo Mas tiktokane Mas. Yo. Kari manis, yang manis tambahi gula. Wis yo wis, hangat dipikir apa kerasa. Mandu di eman kari seru riko tangisan. Aduh ojo wedi kelangan, dung jodoh sing bakal ngeliat. Ayo turangga. Ayo Mas, ayo Mas. Lambaikan tangannya semuanya di atas. Kita goyang kembali bro. Bareng-bareng Marvel Audio Production. Setio Bakti lagi. Ayo Mas Bos Timbo, yo. tiktokan ya. Ayo. Rada maju kene. Tiktokan no. Heeh. Kari manis, yang manis tambahi gula. Wis yo wis, kang dipikir sing kuno. Pisan gas tiktokan Ayo. ya. Kari manis, yang manis tambahi gula. Matur nuwun. Wis yo wis, dong riko mikir sing kuno. Disantas tiktokane Mas. Yo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis, dong riko mikir sing kuno. Pisan gas ya. Ayo. Iyo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Matur nuwun. Lah kun timba. Wis yo wis, dong riko mikir sing kuno. Suro
Suro. Suro. Au. Suro. Suro. Ya. Suro. Halo, halo. Suro. Woi, panggungnya bro. Aku takut. Ayo mudun. Hea, hea. Ya, ya, ya. Mas tulung panggungnya dilongi mas. Mas penonton sing wonten inggil monggo kelaturan mandap panggunge ora kuat ambles. Panggungnya sambat. Kok timbangane jeplok sampean merugikan sampean yuk terluka. Meduna mas. Ya, ya. Yo, Suro. Suro. Nuningih Sutresna Budaya Kagung Semawana Putri. Dening mriki pasugatan saking warga agung turangga setya bakti kang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Bayan ingkang madhepok wonten Dusun Purwodadi Ngancar Kabupaten Kediri. Dening mriki ngedalaken pasugatan ingkang angka terakhir, pasugatan ingkang angka pungkasan medalipun Wedereng. Heeh, Masipan Pripun Pak, pripun? Oh, nggih. ngoten. Monggo. Nyuwun sewu niki himbauan dari Mas Panitia kagem penonton ingkang wonten nginggil panggung monggo dipun elongi jenengan mandhap panggungnya ambles. Nyuwun sewu monggo mandhap mawon. Nggih, monggo. Kula mboten to? Nggih. Nggih. Kecuali panjak, Mas kowe muduna Mas aja penekane. Niki panjak sedaya niki. Nggih, niki panjak senggak. Nggih. Alah rapopo Mas Her kurang sedelet tek. Lah yo bareng. Nggih, niki dipinangkani Mbak Yu pamunduting sinambi ngrantos wonten sasana pepaesan. Nah. Nggih. Nggih matur nuwun Mas Panitia. Niki diparingi dangdut napa campur sari? Yo encepno to. Dangdut.
Mosok penyanyimu kan udan-udan. Iki penyanyi ini wani metu ora? Udan. Oh ya wis, ben sindene ae. Iki sinden serbaguna, serba bisa ya. Ayo Mas Ipan. Apa lagune Mas? Wah nggih, monggo Mbak artis teng inggil mawon ayo. Woyo, jas. Yuk kita Mas. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Jangan kelewatan tresnoku iki wong cuma sawonan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Di Bapak Eko pundi? Bapak Eko, aku baru disawer. Bapak Kromo, ayo. Bos sawer. Pak Bayan orang ketok kenang. Pak Bayan. Pak Bayan. Mas, joget. Oke? Ayo Mas Vero. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin-kawinan. Tresnaku iki ku bayar kontak. Aku ngeblak nek kudanan. Ngecek. Akhirnya aku cinta. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Wayo. Ayo Pak. Sampai aku danan toh. Ora adem. Adem jan. Aduh. Ayo. Oh mana deh. Aduh, adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Tenang. Jangan kelewatan. Tresnoku iki yang mung cukup semalam. Mah kalau sebengi, sing suwi to. Cinta para jati. Kata sayang-sayangan, mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Se, ayo numpak
Beda. Dur. Dek Melani, ayo numpak beda. Dur. Mas, nyawer no. Terlanjur cinta mati di koyaku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya tak bayar kontak. Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Sekali lagi. Bapak malah joget ini. Buput akan joget ini gak gelem. Aduh adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Sebetulnya mas. Yo. Joget mas. Ada Wijaya Channel. Yo. Terlanjur cinta mati di koyakku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya tak bayar kontak. Tresnaku iki hanyalah untuk sayang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku iki hanyalah untuk sayang. Yo, nggih niki sios. Mas Timbo monggo dipun pinangkani. Nggih sepindah malih kula suwun kagem penonton sing nek dhuwur panggung dikon ngurangi Mas, monggo. Sebagian turun nggih. Kersane nggih, Mas Timbo.
Niki dipinangkani pamundhut kagungan dalem serampat. Ayo, sak serampat, Mas. Niki wau sampure dumawah Mejongko Songo sakniki mega Mejongko pinten? Meja 11. Ayo Bapak terima, Bapak Karawa ayo. Guguk. Serampat. Ah, Mas, ojo banter-banter ya lek serampat teh. Nggih anggo mbok. monggo dirantamke serampate Mas, ayo. Ayo yo Mbak Yu. Romo kuwi anakku ya anakku nggih. Kene Yo Mas, yo Mas. Sampur dumawah Mejongko 15. Nah, Mane man. Yo lah yo Mas. monggo Bapak terima, ayo. Mas. Bapak Karawa. Gandas luwesa solai tansah lemah hatinya kayong seragammu soyo nambahi bangun dasar lamun lancir kuning ora mokal atiku dadi kuning Bismo seperti aku wis terima Kenot aku toko Kangen gurino wengi Tansah lewong hatiku rapi solali Ya, ah. Propolinggo As. Nyoto kondang indah koronco Gunung Bromo mlebet kata Propolinggo Pancen nyoto indah tur ni gunung Tua muda pada akhiratmu Bintang kecil di langit yang tinggi Amat banyak menghias angkasa Aku Yuk, yuk. ingin terbangkan menari jauh tinggi ke tempat kau berada Bengawan Solo riwayatmu ini Yuk, yuk. sedari dulu jadi perhatian sani musim kemarau tak seberapa dirimu piye wes di musim hujan angin meluap sampai Nggih, serampate sampun dipinangkani.
Monggo dipun tunggu. Wes ndak mampu. Heeh, wis karek ngenteni. Ngenteni apa? Bayaran. Ngenteni barongan, Mas. Ngenteni Iki barongan. pasugatan ingkang entek-entekan iki diparingi napa, Mas? Pasugatan entek-entekan iki dipun paringi medal umum ampak-ampak singa barong. Cocok iki ditunggu-tunggu kok Niki jelas. cacahe barongane wonten pinten, Piro, Mas? Mas? Pinten? Cacahe barongane wonten pinten? Wonten 44. Nggih, Ndas tok, alhamdulillah akeh tenan. Alhamdulillah menika Bapak Eko nimbali kalo sak kanca turangga setya bakti wedal sonten menika kanthi bintang tamu barongan cacahe 44. Jan gayeng. Ayo Mas, sampun siaga. Yen wayah esuk jagone kloro rame swarane pating kamroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari Senenge ngenyunan ngetan warnai manuk ing oce manuke sapa Mbak Yu? ana wit-witan pating cemruwi seneng atine katon asri donya sak isine ing rina wengi aku Memuji marang Gusti ingkang maha suci kapan boyo aku bisa rapi marang putri Ayu Wulandari oh ya jos oh yo i jos oh os has nggih kula niki wau dititipi wara-wara pripun Mas mbok bilih tanggale 10 Juni menika Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang kemawon nggih tanggale 10 Juni Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang mawon monggo dipun catet kagem para bakul tanggale 10 Juni Yes. Kasesona saking Ludaya lampai ampak-ampak kadipun manegani lampahe Prabu Singa Barong palipal
Gojleng iblis kumalan ning arep pindho jalanan lo ayo kita nyalo taruh patokan pokok kelakon sitarakan poro bergasaan ujung teyak sobrupo ingkang embo sato geroho lungkang gedhe sakno anak ingkang gero pamita palawan wonten kasebat wonten peteng wayakan kasaru pikiring jalu daya kang dipun panikane lampah Prabu Singasera Kaliwaha ampo selak marata jaya ludira ayo nono gawe lega hatiku sogo langit para kusimo barang-barang dadi kuring saling mo para kusimo barang-barang bakal mundur ayo komposisi dadi bulan-bulan rungklo masih maduno Gojleng iblis oleh nontaknya kamu kelakon sekilat wajah
greget ingkang lumaksana eneman datang sama yang palugot kanthi ayo tak boyong menyang punung pendek ojo ngalang-alang ilang rupuan jaripun boyong sangga langit ayo krono sewak dono sing marut sahabat jariku ora busing barang-barang dan diberi sarikmu Tangan cerdas tanpa malu pada sampai hari itu. Yes. Ayo. Sok golangit no. Kut sarang blus. Apa salah barata jaya warata jaya letira. Aku jiwa memani
sayang pro dasi gelar icom para wala winolaka Dene paksa kabeh saking Tranggono kang sumiwi warata tanpa Audio.
Pada menasa pandian yang palu gorong kaping Prabu Singobaro. Menika sang Dewi Polopon ya saben dari Durgo. Bene sing jowo bene. Terus sing jowo bene Mas. Sing penting jero aman bene. Sing jowo bene. Kru aja sampe krune aja sampe metu krune aja sampe metu kalangan sing geger penonton sing jero aman monggo pun salah paham ampun salah melihat yo lanjut sing geger monggo kagem para youtuber dipun sepil penontonnya sing geger sepil Mas gambare Mas karena penontonnya sing geger ya sebuah pengumuman kami himbaukan kepada penonton yang membuat kerusuhan akan dikenai sanksi pengganti biaya. Monggo, tunggu penontonnya sing ndur kalangan nunggu, monggo. Sing ketok, monggo. Lek geger dipun sepil langsung mawon sing geger gambare Mas. Monggo kagem para YouTuber. Aku tak mantau kok kene po. Kagem kru dilarang keluar dari area bariken. Kagem kru dilarang keluar dari area bariken.
inggih Sutresno budaya kagum semawana putri kagem hormatan. Sampun paripurna pasugatan kalau sak rombongan turungga setya bakti ingkang mandhupa wonten ing Laladan Purwodadi Ngancar Kabupaten Kediri ingatipun pangarsa dening panggenipun Boko Brayan anggenipun katinggalan wonten mriki panggenan wonten ing Laladan Panjer Jarak Ploso Klaten. Menika ingkang ngarsa dalem bapa eko sak keluarga kanthi kajat menika ulang tahun mugi pitanan putranipun mangajab mugi saged dados putra ingkang saleh migunani kelawan dosa petilan agama. Mbok bilih saking kawula mewakili keluarga besar Turangga Setya Bakti mbok bilih wonten klenta-klentu atur wiwit enjing ngantos paripurna wonten klenta-klentu arupi napa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan nyuwun sewu agunging pangabsan. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun ingkang kagungan dalem bapa eka sak keluarga sampun nimbali kawula sak kanca sak rombongan menika lelipur wonten mriki panggenan dari Bapak Keamanan, dari Bapak Kapolsek, Bapak Koramil Daramil sedaya mawon perangkat ingkang kula hormati ngaturaken matur sembah nuwun kagem para YouTuber ingkang sampun rawuh ngaturaken terima kasih yang sebesar-besarnya juga dari para panitia diucapkan terima kasih kerjasamanya dari Bapak Keamanan, dari sedaya kru ingkang paring pambiyantu ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa kepindhan. Saking kala mbok wilih wonten klenta-klentu atur nyuwun pangapunten ingkang tanpa kepindhan. Wali taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah ayo ngono to ditanjake bro. Lirih swara kaprungu lewat
sapa sing ngirimi pranyata saka kowe wong sing tak tresnani nek kene kowe kondo tresna bakal mandho najan kemalang kaya tunggang setikara mergo biyen kowe nate kondo marang aku atimu wis ra bisa nampa tresnamu jebul benar tanggung aku kuwi barang karung aku gak mesti mbok aturke marang kenyapa pujanku aku mau bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa ning kene kowe kondo tresno tak bakal